neng pasewakan busana maneka warna puspiteng udyono yang panjra sarwa rukma renggeng manik nara wata obro prabanya sumirat abro prabanya kang sumirat kenyaring deca liwaran pergi laji siring kadet wimbo kekondo amrek mingin aduping meruto mendo separan mangambar kungas ngepeke madyaning pasewakan tandya Andra kang puspita arum asiliring samirana amre sakar kadung ngas bandano maweraras ornaning driya
Estuman Raja Niwang Agung mugi ngayung mun marang kula sak kadang sartanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang raying Madukara tadah wadana dene jengandika arawuh wonten ing kesatring Madukara kula mboyongi rawuh jengandika ingkang rayipun Arjuna ngaturaken pambagya raharja tuwin asong pasegan panakrami mugi tansah kunjuk marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ing Amarta Koko Prabu Puntadewa. Jagadéwa Bathara Yai Arjuna ya wis prayoga papaning pun Kakang ana ing kesatran Madukara dina sakmengko iki Dimas Arjuna. Pun Kakang wilujeng widodo tanpa alangan swiji apa prapaning pun Kakang ana ing kesatran Madukara adosaka rubeda di siadi ngaturake asung pasegan panakrama wis ndak tampa karya bombong penggalihing pun Kakang ing Amarta ora liwat pun Kakang uga ngaturake salam taklime pun Kakang mugi kunjuk ana ngersaning Yayi Arjuna Dimas Arjuna. Inggih Koko Prabu kula pundhya karya Cundaka Pangliga Murda amawa ana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Puntadewa mboten langkung kaskecak ingkang langkung prayogi lenggah ngandika wonten ing kesatrening Madukara menika Koko Prabu. Ya kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arjuna. Semanten ugi Koko Prabu Sri Bathara Kresna sakrawuh jengandika ingkang rayi ngaturaken pambagya raharja tuwin pasegan panakrami mugi tansah kunjuk marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat ya Yayi Arjuna Dimas Janakaya wis prayoga sartane wilujeng praptanipun Kakang ana ing kesatran Madukara dina samengko iki Yayi. Siadi ngaturake asung pasegan panakrami wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ing Ndarawati ora liwat pun Kakang uga ngaturake salam taklimipun Kakang Tampanana Arjuna. Inggih Koko Prabu kula pundhya karya nggo jimat paripik ndayana ing kasantosan mboten langkung kaskecak ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang Yayi Janaka menapa dening Koko Prabu Balarama ing Mandura Koko Prabu Baladewa sarawuh jengandika ingkang rayi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo Arjuna ndak tampa siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang ora wat slamet praptanipun Kakang ing kesatran Madukara dina sakmengko iki pun Kakang uga ngaturake salam taklimipun Kakang mugi kunjuk marang resaning Yayi Janaka ing Madukara Arjuna. Inggih Koko Prabu kula pundhya karya kabagyan wonten ing gesang kula Koko Prabu mboten langkung dipun sikecaken lenggah jengandika wonten ing kesatran Madukara. Yo kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing kesatran Madukara apa dene Dimas Setyaki ing garba ruci ya ing Lesanpura padha raharja sak praptamu Dimas munamit pasang limat tabi dinebinong ludune dumawa ing tawang tuwang Kakang Mas Arjuna kepareng paduka meji dumateng pisuwanipun ingkang raying garba ruci pun Setyaki kepareng wilujeng pisuwan kula tebi saking rubeda widodone sekala tanpa sekala-kala sowan kula manggih Basuki wonten sadan Madukara mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Janaka. Lho siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang pun ndak tumpa rat prayoga nangganira lungguh. Kula pundhi jimat paripe sampun boten kirang prayogi pisuwan kula Kakang Mas Arjuna. Arjuna wonten timbalan sak temene wigati apa kang bakal mbok aturake nuwun sewu. Sembadra ana dawuh mapa bapakne kula kadang-kadang padha rawuh mbagekke. Iya pangeran Kakang Prabu Puntadewa sak rawuhmu aku ngaturake bekti ya Kakang Yayi Sembadra ya
Wis pun Kakang tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Lara Ireng. Iya Kakang. Kakang Ndorowati aku ngaturake sembah bektiku katur ya Kakang. Iya. Lara Ireng ndak tampa ora pangestunipun Kakang Tampanana. Iya Kakang. Tak gegem dadekake jimat Kakang Kakrasana ya Kakang Prabu Baladewa. Sak rawuhmu aku ngaturake bekti ya Kakang Balarama. Ya Sembadra tak tampa. Kowe ngaturake bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Wis tak tampa lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Iya Kakang ndak gegem dadekake jimat Dimas Setyaki padha raharja. Ih Kakang Bu, wilujeng. Iya, prayoga nunggonmu lungguh. Ih sampun boten gerang prayogi. Yayi Arjuna, inggih kula wonten timbalan. Wigatine apa dene Siadi nganakake parepatan agung sartane 3 dina kapungkur 3 ari kapungkur Siadi. Atur nawala kelawan pun Kakang lantaran Patih Surata sing wis diaturake kelawan pun Kakang. Isining nawala Siadi amboyongi kelawan bisoane pun Kakang kudu kinen tedhak ana ing kesatan Madukara. Marata gagedhipun Kakang ngungsung pawarta wigati apa sing bakal mbok wedharake sartane mbok aturake marang pun Kakang. Ya Arjuna. Ana apa 3 dina kepungkur Siadi atur nawala kelawan pun Kakang Ndorowati. Mara gage ndak aturi ngendika, ndak aturi matur ngarsanipun Kakang Ndorowati. Ya Arjuna jumeneng bae. Pun Kakang ing Mandura nungsung pawarta wigatine apa Siadi nganakake parepatan agung sing boyongi kelawan Yayi Prabu Puntadewa kelawan Yayi Prabu Kresna padene pun Kakang Mandura. Arjuna long-long driya manggu mangungkung kandhuhan rimang lelena tanpa kenen yen tan tuloso amengku sang Dyah Utama Nalendra Muda aduh Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Arjuna tadah wadana krana dinten sakmenika kula mbok bilih kinenten sampun sumanraka kula mboyongi dumateng rawuh jengandika Koko Prabu Puntadewa Koko Prabu Sri Bathara Kresna menapa dening Koko Prabu Baladewa Koko Prabu estunipun wonten babakan utawi wonten perkawis ingkang kedah kula tarenaken kelawan jengandika sedaya kadang-kadang kula sebab wonten perkawis menawi perkawis menika sartanipun gegayuhan ingkang badhe kula aturaken menika boten kasembadan ing sakmangke namung badhe anggepuk kunca dumateng ingkang rayipun Arjuna Koko Prabu Yamara Dyagi Siadi matur kang tetela apa ta kang bakal mbok wedharake di aja kendel wae pun Kakang iki minangka kadang werda sartane Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang minangka pujangganing para Pandhawa yen ana bab-bab ana perkara apa wae para Pandhawa mesti taren kelawan Koko Prabu Kresna iki
Iki sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Siadin tak tampa Ndunggap angka kalih. Wigatosipun kula mboyongi dhumateng rawuh ngandika sedaya menika saestu namung badhe minangkani ingkang dados penangisipun Yayi Sembodra. Yayi Sembodra duweni gegayuhan apa diage matura Koko Prabu? Yayi Arjuna kepiye? Estunipun paduka piyambak ugi sampun pirsa bilih semah kula pun Yayi Wara Sembodra menika anggenipun ngandhut jejabang sampun wonten yuswa Sabta Candra utawi 7 sasi. Mila ingkang saking mekaten Koko Prabu ingkang rayipun Arjuna ing Madukara nedya kepengin ngawontenaken upacara siraman dumateng pun Yayi Sembodra ingkang sampun ngandhut jabang bayi yuswanipun sampun ngancik Sabta Candra Koko Prabu. Ya marata gagedi ndang dilakoni wae. Kepasang yudha katuju inginipun Kakang uga Koko Prabu Kresna ing Ndarawati sartane Koko Prabu Baladewa sowan mrene uga melu nyekseni tumapak ing upacara siraman. Ya Arjuna ngono prayoga. Pun Kakang sadurunge melu mangayu bagya. Merga Siadi bakal nganake upacara siraman kelawan Yayi Sembodra sing wis ngancik Sabta Candra yuswa ing kandhutane. Inggih Koko Prabu. Ya Arjuna. Pun Kakang melu bunga, pun Kakang melu seneng. Jalaran Siadi bakal nganake upacara siraman. Kula semanten ugi Kakang Mas. Remenipun kula menawi sing ngandika nalikanipun ngawontenaken upacara siraman kula saged nyumurupi Kakang Wara Sembodra ngagem kemben dipun sirami dumateng jengandika Kang Mas Arjuna. Setyaki ora kaya ngono kuwi, Kang. Sak gelemmu dhewe. Nyuwun pamunten. Punapa gojekan? Gojekan iki ora wayahe gojek. Ning kena ngapa Siadi kok ndadak taren kelawan pun Kakang sartane Koko Prabu Kresna? Koko Prabu kepiye di estunipun sanes kok upacara siraman menika dipun lampahi kanthi sak limrahipun ingkang adat saben garwanipun tiyang kakung inggih menika ingkang nglampahi utawi ingkang nyirami dumateng garwanipun dumateng semahipun. Nanging anehipun Koko Prabu Yayi Wara Sembodra menika mboten kok kula ingkang dipun suwuni supados anyirami piyambakipun. Nanging ingkang dipun suwun menika Kakang Mas Werkudara. Ya nek cetha kaya mangkono di ora dadi ngopo jalaran Werkudara kuwi uga peranganing para Pandhawa. Siadi Arjuna kuwi uga peranganing Pandhawa. Yen ana bot repote kadang Pandhawa salah sijine duweni wigati mesti uga pun Kakang sartane kadang-kadang Pandhawa liyane uga bakal nyengkuyung dia. Siadi dadak taren kelawan pun Kakang, Siadi dadak ngrawuhake pun Kakang nata Ndarawati Yayi Prabu Puntadewa Koko Prabu Baladewa. Ana ing kesatan Madukara ki janjane wigatine ngapa? Yen to pancen Siadi kepengin nglakoni upacara siraman, mongko sing nyirami dudu Arjuna, nanging sing nyirami Werkudara ya wis gage. Siadi mung kari utusan Ayaka saka kesatren Madukara supaya sowan ana ing kesatran Jodipati sing wigati amboyongi sartane nimbali Werkudara supaya prapta ning Madukara nglakoni upacara siraman. Lah ya Arjuna aja wah malah dadi angel perkarane. Amung perkara Siadi kepengin si Sembodra kepengin disirami karo Werkudara kok dadak ngrawuhke kadang-kadang sepuh, dadak ngrawuhke kadang-kadang werda. Iki janjane ana wigati apa, Koko Prabu? Kepiye Yayi Arjuna? Babagan perkawis Kakang Mas Werkudara ingkang badhe anyirami dumateng pun Yayi Wara Sembodra menika kula kinten boten kula anggep awrat. Nanging kula westani awrat menika menawi sak mangke ngantos anggenipun Yayi Sembodra kepengin dipun sirami dening Kakang Mas Werkudara mboten kelampahan lajeng tumunten besok
lairipun jejabang gadhahi ciri gethek, gadhahi cacat Koko Prabu. Lho. Kena ngopo sih Adi matur kaya ngono? Ya Arjuna ngopo kowe matur kaya ngono? Arjuna kok kowe malah matur sing werna-werna. Werkudara munggane mbok dawuhi supaya prapta ning San Madukara wae kok dadak nganggo perkara sing werna-werna nganti ora kelakon. Walah si Adi kok malah dadi kumesar penggalih kaya ngono. Mboten nami. Kula menika kuwatos Koko Prabu, nanging kuwatosipun manah kula menawi sak mangke ngantos mboten kelampahan. Anggenipun Sembadra kepingin dipun sirami dumateng Kakang Mas Werkudara menika awit Kakang Mas Werkudara ingkang murca saking kesatraning Jodipati Koko Prabu. Mila dalah jagat dewa Bathara Koko Prabu wonten maring dawuh Yayi. Jebul tinemunipun Nyai Arjuna menika nedya taren babagan Werkudara ingkang murca sartanipun nilar kesatraning Jodipati. Mila dalah jagat dewa Bathara. Babagan perkara kuwi ndak kira pun Kakang ora ndak anggep abot sartane ora ndak pikir abot. Arjuna wonten timbalan para togakipun Kakang arep ndangu bakal ndangu lawan Sembadra. Inggih sumanggaken Koko Prabu. Lara ireng ana dawuh apa Kakang Durawati? Kowe kok iso dadi kepengin disirami karo Werkudara? Critakno kepiye? Kakang Prabu, jan-jane kok ora aku ateges ora tresna karo Pangeran Arjuna kuwi ora. Ning sing ndadekake aku duweni rasa kepengin disirami dening Kakang Mas Werkudara kuwi uga merga duk nalika ana ing malem Sukra kasih 3 dina kepungkur Kakang aku ngimpi Kakang Mas Werkudara mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan sumunar tejane nganti aku ora bisa ngerti hawa kiwa tengen sabanjure kuwi aku gagap bangun aku tangi saka nendra tumulyana mubah musi ing jejabang sing njaluk kelawan aku sartaning gawe kepingin supaya sing nyirami karo aku kuwi Kakang Mas Werkudara. Kakang mangkono ceritane Kakang. Sidhem jroning pasewakan Pawadyagung tanpa saboh kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging liru sing duka cipta Perbuti Mandana saras Perbuti Mandana rares Sing kebyar katari kula ing Kurata wau didemadaning kawontenan pepanggihan agung parpatan madaning kesatrining Madukara nalika semanten dadya tintrim kawontenanipun awit sami midhangetaken ingkang dados aturipun garwing Madukara Sang Raden utawi Sang Dewi Wara Sembadra ya Sang Lara Ireng kocapa ing mangke dadya grakapan enggalih nata ing Amarta nata ing Ndrawati miwah nata ing Mandura datanmu badatanmu sik legek nganti kaya pratima golek kencana kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping ngurika pasiban punamu apa tukang dadi darurani ora ana macar putri gajeng kemedhun saka men Jawi amung wonten salah satunggiling Nalendra saking telatah sabrengkeng pantun minggamadaning kesatriyan Madukara galea kowe bareng nganti nanggap ikoncana daya piyak jaluk dalan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra ganggeng awito dedenjeng denjengan Koko Prabu Nyai Arjuna kepiye dereng ngantos paripun langgenipun Nyai Sembadra matur marang resanipun paduka Kanjeng Koko Prabu kula kinten bilih wonten Panakawan ingkang sowan katitik ing kala wau wonten ing sakjawining kesataning Madukara kawontenan geger rame saestu Koko Prabu adat sabenipun Panakawan menawi sowan wonten ing kesatan Madukara menika boten mawi tata krama pod sami jejogetan sagelemipun piyambak kamangka sendalipun boten dipun cepot. Iya inggih dumeh anyar boten dipun cepot. Katitik menika wonten Nalendra ingkang rawuh ngabiyantara wonten ing ngersanipun ingkang rayi Koko Prabu Jagadéwa Bathara Yayi Arjuna wonten timbalan Marata Dyagi Nalendra iki katimbalana mbok menawa pancen ana wigati sing bakal diaturake dening Nalendra iki kelawan Siadi ing Madukara inggih Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca ya kaya wis ora kurang prayoga di Kisana sampun kininten kula menika tumambayekti saweg sepisan kula wanuh kelawan jengandika panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana kula nuwun sewu kula andangu dumateng paduka panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu Yayi Arjuna kepiye kula sampun andangu dumateng Nalendra menika nanging kula dangu kok malah kendel kewala monggo menawi katitik saking paningalipun boten tingkem mila dalah mbok menawa ora midhanget ature Siadi Radasara di Kisana sampun kininten kula tumambayekti saweg sepisan menika kula manuh panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Koko Prabu kepiye kula nyuwun tulung Nalendra menika dipun jawil duh duwe daya siji kok kupinge sanglir waturi andangu Koko Prabu dipun jawil Kisana wah dalah kaget sutaning galih kula wah dalah kula nyumurupi kawontenan kesadaran menika kok katon tidhem katon tintrim lah kok wonten bedhomo alus ingkang demok bokong kula menika inggih kula Kisana panjenengan inggih kasinggihan mekanten bala dalah nggih kula nuwun wah iki ana wong meteng barang ngene kene panjenengan menika sampun kama wantun menika semah kula garwa panjenengan
Inggih Kisana. Walah salah. Lah kok kaya wah, ora sebaene. Kok kula kaya mesrani menika sinden ingkang saking Serpeng. Panjenengan kok saged mestani kados mekaten. Mengke rumiyin. Semah kula menika ugi saking Serpeng. Oh, mekaten. Nggih. Kula menika penggender. Inggih, mekaten. Inggih. Kula nuwun sewu, menapa kula sampun kepareng sowan wonten ing Kesatria Madukara? Inggih, mboten wonten kalih inggih mriki adeging Kesatria Madukara. Menawi mekater sing ngandika menika Raden Arjuna. Inggih, kasinggihan mekaten. Walah dalah. Wah, menawi ngaten mboten sisip, mboten sia-sia, mboten percuma. Anggenipun kula ngibaratipun paribasanipun nganglang jagat kekalangan Malaya madosi dunungipun Kesatria Madukara, madosi pilenggahipun Raden Arjuna. Inggih, kula pun Raden Arjuna nggih Raden Janaka. Walah dalah. Wah, nuwun sewu. Wah, menika kesatria ingkang saestu Brawira saestu. Inggih, matur sembah nuwun pangalembananipun. Nggih. Wah, nuwun sewu menawi jengandika mboten pirsa panjenengan menika dados idaman para kenya wonten negari kula. Inggih Kisana. Para wanita randha prawan cilik gedhe nom tuwa menika sami gandrung kalian jengandika. Wallpaperipun menika gambar paduka sedaya. Inggih mekaten nggih. Ngantos sak menika piyambak kula menika dereng gadah garwa awit para wanita wonten negari kula menika sami gandrung kampiyandhem sedaya kelawan jengandika Raden Janaka. Inggih Kisana. Nggih. Kula nuwun sewu panjenengan menika kala wau Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Nggih, Nalendra. Nuwun sewu. Nalendra saking pundi? Kula. Inggih Kisana. Nuwun sewu. Napa kula panjenengan dangu kalian kula? Inggih, panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk kula? Inggih Kisana. Nami kula? Inggih Kisana. Ora kuwi larakan renak patake ndase. Mangke rumiyin kok Prabu kula aturi sareh. Oh. Jeluk yo ndablek kupinge mangke rumiyin to. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Walah salah. Menawi padukan dangu dumateng kula awon tanpa warni kula menika Nalendra ing Pageralun. Jejuluk kula Prabu Jaya Lengkara. Inggih, Prabu Jaya Lengkara. Nggih. Nami alit kula utawi jeneng cilik kula Harmadi. Inggih, Harmadi. Nggih. Sampun kula aturaken. Kula menika gadah inceran ingkang wonten ing mriki menika. Awit kula menika mawas, kula menika penggender. Penggender menika nggih minimal bojone sinden. Inggih Kisana. Nggih. Inggih, leres ngaten niku. Inggih Kisana. Kula nuwun sewu lajeng wigatosipun dene jengandika rawuh wonten ing mriki. Walah dalah, kula nuwun sewu. Sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah bekti kula kunjuk marang resanipun jengandika Raden Arjuna. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Tungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendra ing Plongkowati Prabu Jaya Murcita. Kula nuwun sewu Kisana. Panjenengan kala wau ngendika bilih jengandika menika Nalendra, nanging kula nuwun sewu. Kenging menapa paduka tesih kagungan sesembahan paduka gadah Ratu Gusti. Lha nggih. Sesembahan kula Nalendra ing Plongkowati Prabu Jaya Murcita inggih Germa Cupita.
Inggih. Kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula menika wau. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalindra teka tasih kagungan Ratu Gusti tasih kagungan sesembahan ateges negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten jajahan. Negari kula menika madeg dhewe. Negari kula merdika. Negari kula menika mboten kebawat keperintah dening sinten-sinten. Inggih nanging paduka kula wau nggadahi sesembahan. Nggih. Sesembahan kula Prabu Jayamurcita Nalindra ing Plangkawati. Inggih ateges menawi jengandika Nalindra lajeng kagungan sesembahan menika ateges naminipun negari paduka menika negari jajahan. Mboten negari jajahan. Inggih namung kula menika pendak saben sasi, pendak saben warsa. Marang ngersanipun Prabu Jayamurcita kula menika ngaturaken glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi kunjuk marang ngersanipun Sinuhun Prabu Jayamurcita. Inggih menawi mekaten menika naminipun negari jajahan. Mboten. Kula sampun matur wungsul wangsul, negari kula madeg piyambak, negari kula merdika. Inggih sampun sakersa paduka ingkang badhe amestani. Lah nggih. Wong pancen negara merdika diarani negara jajahan. Wigatosipun menapa? Ya ingkang sampun kula aturaken wonten ing ajeng kula wau. Kula dipun utus dening Ratu Gusti kula Prabu Jayamurcita inggih Germa Cupita kala wau. Supados kula sowan, supados kula prapta marang ngersanipun Raden Janaka, Raden Arjuna wonten ing Saten Madukara menika. Ingkang wigatos kula dipun kanteni nawala, ingkang sakmangke kula kedah ngaturaken nawala menika kala wau. Dumateng marang ngersanipun Raden Arjuna inggih Raden Janaka. Kula nuwun sewu isining nawala kasebat kula piyambak ugi dereng mangertosi nanging lilarana sukulan penggalih jengandika kula masrahaken nawala menika dumateng ngersa jengandika Raden Arjuna. Raden menawi tetela mekaten sumangga kula aturi maringaken nawala menika kala wau dumateng ngersanipun ingkang abdipun Arjuna. Nggih monggo kula aturi nampi. Jumangkah anggru sesumbar mawa lindru bumi konjing katampi nawala saking Sang Prabu Jayalengkara utusanipun Nalindra ing Plangkawati Sang Prabu Jayamurcita. Nawala den tampi dening Sang Raden Arjuna. Den surasa tulising nawala urut sawiji-wiji saka dhuwur tekan mangisor nganti entek padaning tulis. Kocaping mangke dadi abra markata. Bergadak pasuryanipun Sang Raden Arjuna duka yayasinipi kaya dene siniram tirta kesabaran nedya ndangu klawan ingkang raka Nalindra Ndarawati mimah Nalindra ing Amarta. Arjuna napa kok siadi dadi kaya mangkono pasuryane? Arjuna napa kok kowe kaget dadi abra markata pasuryane siadi? Janaka ning apa? Dadi abang pasuryanmu kaya wong nesu. Sawise kowe nampa nawala saka Prabu Jayalengkara. Koko Prabu, ana apa siadi? mboten nginten babar pisan bilih Prabu Jayamurcita menika kepingin ngayonaken dumateng semah kula pun Wara Sembadra. Awit sak mangke Prabu Jayamurcita dereng kagungan garwa ingkang njejeri kalungguhanipun minangka prameswari wonten negaring Plangkawati. Koko Prabu, kula kedah kados pundi Koko Prabu? Kawontenanipun sampun ndamel kula kejut Koko Prabu. Weh lah dalah tak urus iki Yai.
Baladewa Narapati duwe naris waraning Kresna kang langkung tresnanira marang Cabanon Cinawi. Panus maning jajalan sukretaning bawana iblis lanat. Jaya Lengkara. Ndun. Ndun. Kowe krungu ora tak timbali krungu ora? Inggih mireng. Kowe krungu ora tak jeluki? Inggih, kula mireng sinuwun. Nuwun sewu, panjenengan niku sinten? Lek nomripatmu gatekno gobokmu. Aku nata ing Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kefrifun? Lek nomripatmu gatekno gobokmu aku nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Baladewa. Sak geleme dhewe ngarani. Kowe mau muni piye? Kowe diutus karo ratu Gustimu. Kula dipun utus dening ratu Gusti kula Prabu Jayamurcita Nalendring Blangkawati. Supaya atur nawala mangersani Yayi Arjuna. Kasinggihan mekaten sinuwun. Tak takon, jali saiki tak takon. Kowe mlaku saka negaramu tekan kene kowe nawala kuwi mbok surasa apa ora? Mboten. Kowe ngerti isining nawala apa ora? Mboten. Nawala mbok buka apa ora? Babar pisan mboten sinuwun. Bagus tegese kowe nayaka pancen bener kowe nayaka sing ngabekti karo ratu Gustimu. Ora nalisir saka dawuhe ratu Gustimu. Ning apa kowe ora ngerti? Ratu Gustimu wis nerak pacak nrajang perbatang. Wis kemlewat pakartine. Wis nerak pepacuh. Kowe ngerti apa ora? Sembadra ki wis nggone Janaka. Sembadra kuwi wis bojone adhiku ora. Lho, kula nuwun sewu. Niki perkarane napa sinuwun? Apa ora ngerti kok? Mboten. Tak takon, apa ratu Gustimu kuwi urung duwe bojo, urung duwe garwa? Iki Nalendra sesembahan kula ratu Gusti kula Nalendring Blangkawati Prabu Jayamurcita menika pancen kepara saestu dereng kagungan garwa utawi tasih Jaka. Ngaten mriku. Bab perkawis Jakanipun menapa mboten menika kula piyambak mboten utus ning saged sinebat tasih Jaka. Mila kula sakmangke dipun utus supados sowan ngabiyantur marsanipun Raden Arjuna ingkang wigatos atur nawala. Kula piyambak mboten mangertosi menapa isinipun nawala menika lho. Ora ngerti isining nawala? Mboten. Isining nawala ratu Gustimu Prabu Jayamurcita kepengin ngayonake adiku Wara Sembadra adiku lara ireng. Pripun? Prabu Jayamurcita kepengin ngepek bojo adiku lara ireng. Wah, nderek bingah. Kula gadah sesembahan enggal, matamu kuwi. Ora ngerti apa piye Sembadra kuwi wis duweke Arjuna. Sembadra kuwi wis duwe Arjuna. Aku ratu Gustimu nyenyamah. Arep ngepek karo adiku Sembadra. Walah dalah, kok dadi panjenengan ingkang muring-muring. Aku kakangne Sembadra. Kula ingkang badhe nglamar dumateng pun Wara Sembadra. Monggo sameneika menawi sampun tetela mekaten dipun paringaken menapa mboten. Matamu picek matamu. Sembadra ki ngandhut jabang bayi yusmane wis ngancik Sapta Candra. Nggih, lajeng lah kok dadi ratu Gustimu pelanyan arep ngepek arep ngayonake Sembadra. Melek apa ora kuwi? Melek ora? Angge melek kaya wong urip kaya ora entuk melek apa kon micek terus wae. Wis saiki metu njaba. Saiki metu njaba. Wigatosipun metu njaba. Kowe tanding karo nata Mandura Prabu. Ayo metu njaba. Wah, Nalendra galak kok jirih. Wanine metu ning njaba. Aku ki ratu kalah nek perang tak ning jero padha ora. Keparat ora delanyan. Ora clemuan sageleme metu njaba. Metu njaba. Lah dalah. Maning jatalan sekitane bone brisanet menungso ora tataran ngilani karang nata Mandura Prabu Baladewa kene. Jaya Lengkara, Jaya Lengkara, aja sagelmu dhewe karep ngayonake karo Wara Sembadra. Sembadra kuwi wis duwene Arjuna. Aku ki cangkemmu sagelmu dhewe. Ratu Gustimu Prabu Jayamurcita arep ngepek bojo karo Sembadra. Kowe iki mikir apa ora? Goblok. Koko Prabu, Koko Prabu, Koko Prabu, Koko Prabu. Piye?
Kula nuwun sewu panjenengan menika menggali napa? Mikir apa? Cetha Jaya Lengkara kae. Utusane Prabu Jaya Murcita keparat pakartine kemlewat arep ngepek Sembadra, arep ngayunake Sembadra. Wong ngerti dhewe Sembadra kuwi duweni Arjuna. Sembadra wis meteng 7 sasi. Inggih nyatanipun Paduka menika menawi garwa Paduka meteng 6 sasi panjenengan tesih kumanan 2 sasi. Tesih kumanan 3 sasi. Wah, sak gelem tur kula nuwun sewu kok lucu. Wong ratu sing sampean tantang pun metu kok sampean isih nyenuk enten mriki niku napa? Walah dalah karepku arep sesongaran. Ora ngerti kain ratu kok sak geleme dhewe nerak pacak nerajang perbatang. Nggih ampun muring-muring teng mriki, mang muring-muring teng mriki. Jayangkara aja minggat kowe. Wonten timbalan Koko Prabu. Njaluk ngapura ya si Adi ing mboten dados menapa. Pancen Koko Prabu kae senengane kono kae nek wis kocap nesu ya ngono kae. Inggih. Yayi Prabu Darmakusuma wonten timbalan Koko Prabu. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng Paduka awit dukanipun Koko Prabu Baladewa. Astanipun Yayi Prabu Puntadewa ngantos wonten talingan sedaya. Inggih mboten dados menapa Koko Prabu. Kula sampun caos pangapura dumateng Koko Prabu Baladewa. Inggih. Yayi Arjuna wonten timbalan Koko Prabu. Prayogane kagendang diwiwiti upacara siraman nanging kula nuwun sewu. Sampun ingkang kula aturaken wonten ing ajeng kula wau bilih Kakang Mas Werkudara nilar dumateng kesataning Jodipati ing nunggul pawenang Koko Prabu. Apa si Adi wis utusan Ayaka supaya ngupadi morcaning Werkudara? Inggih kula sampun dawuh kalian para panakawan Kakang Semar saat majanipun supados angupadi wonten pundi dunungipun Kakang Mas Werkudara. Oh ya syukur binagi sewu. Mulyan tetep kaya mangkono. Kandhutane Sembadra kudu dijaga. Aja nganti ana apa-apa sing ganggu, sing usik-usik, sing obak-obak marang katentremaning Si Adi lan garwa Si Adi. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kaya wis purna jejiban. Koko Prabu kae mangko nggone duka sirepen. Nggone campuh. Gone tanding karo Nalendra kae mau pisan. Estuaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit padal pasilan. Setyaki boten dibalang Kakang Mas. Gandeng wis purna jejiban. Pepanggihan agung parepatana ing kesatran Madukara. Marata gage budal kang padha seba jenenging Sunedya kondur ngedaton manjing ana ing taman keputren. Nonton estuaken dawuh Kakang Mas Arjuna sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh meneh. Dimas Setyaki purna gatining parangkilan arsa kundring kesatrian eling-eling Sang Raden Arjuna sesutyaning jagat lancuring bawana mila katut saking mandura kadya gagak lelumbungan sandrane. Sa
Cinta